bakul pakel sing rada endel. Bandono meneng-meneng duwe rasa karo Sumi wis 5 sasi iki tanpa sepengetahuanku. Mas, Beh, Desum kok jujuk-jujuk merene? aku harus ngomong, Mas. Iya, tapi jangan di sini. Aku pengen sendiri. Tapi ini penting, Mas. Iya. Please, tapi jangan sekarang. Kenapa? Apa bedanya nanti sama sekarang? Kalau aku bilang nanti, ya nanti. Paham? Aku hamil, Mas. Saknalika atiku kaya ajur lumur disamber bidek pitung samberan. Bandono wong wis 8 taun ngancani uripku ternyata ngoyek karo Sumi. Liyane pelit tibake Bandono nafsune ora alit. Iki terbukti wetenge Sumi dadi buncit. Atit Gembrek. Baremu, Mam. ora sakar aku nah kowe. Ora sakar aku. Sik to, tak jane. Ora sandeng tak aku meneh kowe. Kowe wis ra suci, kowe wis berzina karo Sumi. Sumpah, Brek. Sumpah aku, Brek. Aku kurpisan, bro. Pindo? Ancok kowe. Akhire aku pedhot karo bapakmu. Mergane bapakmu wis ngetengi Sumi. Weh, sik to, Mi. Kuwi iki asline kok salah paham lho. Lah wong papa lho karo tante Sumi ki sahabat baik. Sahabat baik apa Yun? Ora enek wong lanang karo wong wedok iku dadi sahabat baik. Sing enek kuwi tetep gitik. Nah, iya Mi, setuju ya kata-katamu Mi aku. Ke endingnya kuwi mau piye Mi? Si Sumi mbok tekak ora? Apa mbok ikhlaske wae? Iya, gek terus piye kuwi Mang? Urung, kuwi jek tak kei kesempatan. Dadi ceritane ki Pol! Pol! Alah, malah ning kene kok tuh sego, malah ora bali-bali. alah iya beb lali. Sorry wedang lho. Weteng kula kelar-keruan meh bongkor rasane. Iya lho iya, tapi ki rasa bengak-bengak ngono. Kaya wong ora tau sekolah ae. Ora ngrasake wong luwe iki. Kene sotone. Yuni. Alah kelo malah ndekem karo hot mom. Yun, kon kowe jajan malah ora bali-bali. Lah ilolah Pak Ren. Lali Pak, sepurane. Alah kayak kancil jari masuk angin. Hei, ora usah gawe meliper wae. Nyampur ante kerja bakti wae.